Ngirim diwane kan apa, Mas? Iya, pemel. Tapi yo. Ini nang Korea. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya sampun jalan ada datang dinas budaya sampai katuran datang sapantese Pak Damin pulau Kempal Kacar Sapraga ingkang sebut disun sapantesipun karya panjenenganipun mugi sampeyan sami dedemok ngarah pintu panjenengan. Nika Pak Damin Sapraga nggih pun ora kesapun rumiyin donga dateng leluhure Pak Damin ingkang sampun semarit-marit daya saking dalu saking kering kateping kacelep ingkang sampun keton maring Allah lan ingkang dereng keton maring Allah. Mugi aswate pangapurane Gusti Allah Taala kepeno padang dalan jembaro kubure lepas saparane diaku umat Allah Rasulullah acala papane kang sekeca sadaya yang pemening lan gesangipun saged manjing dhateng kadati masulane dibateng dapat Damin sapragane perlu ngedali Raden Sawal tangga sepindah keparing rasa kecok pasengkalane kantone segerwati gampang gacor padosan sedok nuya seponten dusun Nosari sampun ngantos boten kudono. Kane kata Pak malih saking Pak Damin sapraga cosi bopat kami puka bapa kosolan Ibu Pertiwi perlu dipun tasih desane dipanjang ke Pak Damin perlu ngedali Raden Sawal tangga sepindah keping padang pikiriman pikire gampang gacor padosan sedok seponten dusun Nosari sampun ngantos boten kudono. Kane kata Pak malih cosi nggih sedaya Pak Damin sapraga sedhereke ingkang wonten kanan wonten kiring wonten ngajeng dasan iki kono ngarep wonten nggih sedaya dipun caci desane dipajeng sak pola tingkat sak sapa parane sampun ngantos wonten kutha napa. Kane kata Bapak Pak Damin sapraga nggih tos ingkang dipun caci nggih sekabat Abu Bakar Umar Usman ngali sekabat kasah sekabat Zainal Abidin ingkang sami perkepalan ing dalu niki sami andung pandonga lahir batin awal akhiripun sampun ngantos wonten kutha napa. Lan ingkang sapameta ingkang dipun caci nggih para mpu sedaya mpu sura mpu supa mpu marugonso mpu adaling mpu dumas mpu paromayadi kang ginitik wesi prosani ingkang kasar kangge kudikan pacul ingkang alus kangge tumbak kenekes sikap ageme Pak Damin sapragane keparing sak kelas tingkat sak togo parane sampun ngantos wonten kutha napa. Lan ingkang sapameta ingkang dipun caci kakil caci ingkang dipun caci sedherek Pak Damin sapraga sedhereke ingkang wonten kanan wonten kiri wonten ngajeng dasan niki wonten ngandhap lan wonten nggih sedaya dipun caci desane dipajeng nggih pun ngedali Raden Sawal tanggal sepindah kepancung tak pandhap tak bilih sampun ngantos wonten kutha napa. Lan ingkang sak bapak itu inggih para mpu sedaya mpu sura mpu supa mpu marugangsa mpu adari mpu dumas mpu paromayadi kang ginitik usi prosani ingkang kasar kangge kudikan pacul ingkang alus kangge tumbak kenekes sikap ageme Pak Damin sapraga sampun ngantos wonten kutha napa. Lan ingkang sabamaita ingkang dipun caci Mas perak Bimbaka kuningan ingkang kangge ngedali Raden Sawal kepancung tak pandhap tak bilih sampun ngantos wonten kutha napa. Lan ingkang Pak Damin sapraga nggih caci anggenipun gelar kawijengan pulau medgodong sak suwek kau sak cupek to sak tibuan pulau medengi gesange pencar rezeki Damin sapragane paring babar temangkar sak rintane sak talune sampun ngantos wonten kutha napa. Lan ingkang sak bapak tosi yang pakendo sak pakendo kleh pakendo tanah datan Pak Karotong Toyo Pak Damin sapraga dateng lepen uta dateng tegilan sampun ngantos wonten kutha napa. Lah sampeyan tosi dinten 7 pekan dasar ten kadalu wuku 3 dosa sak nedale dipun caci mugi kenabulan Pak Damin anggenipun ngedali Raden Sawal tangga sepindah sampun ngantos wonten kutha napa. Lan sampeyan malih nggih pun midhangaken anggenipun salu kepriyan Wiljonga sak lebeting grot rawi nenggo bilih ana pati tanduk pekan kula mugi kedateng ana saking Pak Damin sapraga asal sapandhongipun para tiyang sepuh sak njilpun teknen lan ucap. Auzu billahi minasyaitonir rajim. Shalli wa sallim sayyidina Muhammad sayyidina satatina wa sabi rasulillah juma'ina kamdilapin. Allahumma jili rumatan ala likupure kupur mina muslimin kasanat ya Tuhan mana irjana mata kolidana inaloha wa ma'anil kamdilaplamin. Allahumma jangan kapani bumi kang subeti jagat kang berkat titik tolo kang kelorong susangolo ralapi dewa kados sanggar waringin sukma melakan dati ratune nyawa sekali janurah jano Muhammad kaslah. Amin. Allahumma rakal sultan bidin wa biatan bidata biatan Pak Talmat amin nabi sarakatiman mana datap tukana krobi jatinahi kun wa salam kamdila robbila.